biasa. Heeh. Panggone nggih jelas teng Brumbung. Lah niku ajae napa niku aja sing dianu. Walah kok ora Patrick apa ya ono. Ngadiahi iki lho om fotoku. Lah kok ngono disimpen ning kamar om fotoku. Lah iki lho ngene. Walah. Ngene iki ora bocah. Asline fotone Patrick dhewe kuwi Jawane nggo kenang-kenangan ben tansah eling. Ben eling karo aku om, aku lek dong nangis kelingan Rijal kan fotoku ngene iki. Iki lho ngono Mas. Ngelokne Patrick nangis sing dhewe deloken brebes ngono kok isa. Oh, dipateni pet langsung nangis. Apa kok perkarane kok nangis iki? Lah ya kelingan. Perkane diambung jandu lho. Iya iya. Perkarane ya kuwi. Aku kelingan jebul awake dhewe ora kroso. Percil umur piro? Percil umur piro? Kula tesih 3 dosa. Ya 30 karo aku kakek 9 tahun to. Jenengan pinten to? Swidak 9 apa 93 to ini? Oh 39. Lho ngene lho, Bos. Lah. Lah iki sing Iwan ki lek ndelok piye lek mok malik ngono. Wong iki butuh tak tudone Iwan iki kok sesuk pendenge mriki kedo kok ya Mas. Nggih, pun sampun. Iki, tapi balik nang sentral cah. Bagus. Nggih. Malam hari ini warga masyarakat Brumbung barengan kalian Pak Kasun, ugi dirawuhi Pak Kades, dalem menika ngamontenaken bersih desa. Kebetulan kok tanggalnya kok pas iki mau ulang tahun tanggal ulang tahun 8 tanggal 9 cah Bas. 9 November. Sesuk 10 November hari pahlawan. Ben tanggal 7 hari wayang sedunia. Itu ndek ini nggih November. Berarti beruntutan. Beruntut iki termasuk. Terus Brumbung ku ya genah tanggale, nggih tanggal iki ya tanggal ngepasi karo ulang tahune dalange. 8 to, Bos. Ora sengaja pas bener dadi celop lek seduluran. Ayo, jangene ya disengaja. Dadi ben makane cacah iki ben penak rada irit ngono lho karepe iki dalange. Rumah saku ya ora ngene iki sesuk kowe ketok ulang tahun ngene sesuk cacah iki mulih saka wayangan biasane mesti enek restoran to kuwi aku bablas ngene biasane iki lek gak jajan ta golek restoran sing luwih gedhe ngono lho ha iya wong sak rombongan engko bareng enek sing wis gedhe tak jak ning ngarep restoran kono kalau restoran gawedhi aku ngono jajan ora tak dudohi tok medun ngape wong pirang-pirang pun ngeten mawon akhirnya tak kon mlebune lho golek ning restoran ki wong-wong gak gelem iwak-iwakan dadi penyakit oh nggih kaya Pak Digudel mangan iwak wedhus ya malah bahaya. Bahaya. Bener-bener iki enek bener iki. Mulane tak golekne sing caranane jaga kesehatan. Menjaga kesehatan bangsane nasi pecel. Akhirnya tak jak golek warung sego pecel. Ngono. Lah petuk warung sego pecel to? Lah nggih mesti mlebu. Jajan. Lah tak dudohi. Lho warung sego pecel kulupane rena-rena. Lho enek cipire, enek capare, enek tempene goreng. Oh, Bos. Kowe arep aku yo arep aku ngono bareng terus bablas nih. Lho, jajane lesuk kapan jajane? Aku tak iming-iming tok. Pun ngeten mawon. Kula sing menengahi. Apa? Masalah niki kula nengahi. Mangke rencang-rencang cakra budaya langsung kalih kula mawon wangsule. Langsung teng Kediri, teng kota Jalan Doho mangke mlebu rumah makan. Ya fungsine kanca kaya ngene iki lho. Pengertian awakmu nulung Mas Rudi termasuk pengertian. Aku nengahi paribasan aku nengahi bendina ya nderekne Kang Rudi. Pokoke mlebu rumah makan langsung tak bayarono. Wis genah wis. Wis genah. Piye ta kuwi? Lah iya tak langsung mlebu restoran sing apik mlebu blendeng tak bayarono. Wis mangano terserah wis. Lho, genahno dok. Tak bayarane. Lho, monggo lah aku gelem aku ora monggo arek oke lho gitu iki jutaan teh balenono to lah ngomong balenono aku maksudku genahne lho iya aku nengahi Kang Rudi ya mung ngenggak-ngenggokne tok ning ora mlebu iki sesuk isuk langsung kancane apik kanca Kang Rudi apik sesuk isuk ning Dalan Doho golek restoran sing paling apik sing paling resik sing paling sehat mangan bareng ning kono nggih jenengan aku bareng ya mau bareng oke monggo mlebet bleng mangke tak nggih tak bayarono wis mangan terserah komplit dipangan tak bayarane monggo Mas monggo lah sampean gelem aku bener ngomongan lho maksudnya lho lah iya monggo lah gelem aku ngono kuwi ya luwung kula mawon sing ngatasi piye Ijing kanca-kanca cakra budaya sedaya. Nah, genahno kowe sing luwih warga malah mboten ngomong cakra budaya. Pokoke sinten sing purun, masyarakat sing purun, benjing langsung teng Jalan Doho, langsung mangan bareng tak bayarono. Ancene leres Bos. Gitu. Paribasan niku mendinten ngeten iki jenengan nyambut damel. Salah lek ngomong kleru lho. Bene.
Dados jenengan nyambut damel mendinten ngeten. Mengke tak panjenengan kepentingan. Mugi-mugi tak bayar rono kabeh wis. Ah, nggih, ancene nggih. Pripun nggih bos namine Bojone ngeten kanca iki ya, kan. Del. Nggih rencang sae Mas. Bener nih kaya aku ngono. Tak bayarane. Lho monggo. Monggo. Aku ora ngomong apa-apa lho. Monggo lho, Dok. Lek panjenengan wis mbayari ya bayar ono. Anu tak bayar rono wis, tak bayar rono. Ancene nggih bener. Lah ya ora apa-apa. Mas Yudo niku sae Ora sangat kowe jangkrik kok. Wah. Lah kok nesu lho. Kowe kok nesu lho. Lah Iki ini ning berumpang aku bener nih maksudnya membetulkan kata-katamu itu agar supaya masyarakat ini paham dan jelas apa yang kamu utarakan. Ngono lho. lho ora ning ngono lah. Kowe benerne iki lho nyapo. Ngerti kowe jelas apa? Jelas. Cangkemmu lho jejeli gelas. lho. Lah. Kowe nesu karo Rumah kancane. tangga nyapa kok bener nih barang iki. Lah iya. Lah kan keliru toh, Mas. Lah iya. Bener nih maksudnya. Lah nek sajake gawe swara percil tak candak ya diping ngene nek sajake salah. Lah, bijine Enak telu toh. lah Di kleru. biji lek salahe loro ya bijine 8, lek salahe Nah. 1 ya 9. Iki rumang sana ulangan to apa piye to? Lho, lah ya Ngomong. piye to? Mas omong nih kalau omongnya percil niku salah ngono lho. Lah sing kula bener nih. Percil lek ngomong gawe apa to percil kowe? basa Lek biasa. ngomong gawe apa? Nggih cangkem. Lah bener ngomong gawe cangkem bener. Lah ora amakmu nggawa ngomong nggo kene suarane tut ngono tok, Oh, Dek. lha kuwi lho, Nak Tok. kene iki bener. Iki kowe sing salah paham. Kowe Salah kleru. aku. Berarti aku salah Braham. Leh, paham. Lah apa mbok bener nih? Oh, Nyapo. ngaku cangkemku dhewe kok. Rene ta mangi, Rene ta. Apa? Awake dhewe ning kene iki ditangkap nun. Nah. Lah terus Ning kene iki tenan nun sewu Pak Bambang iki lak telepon pirang-pirang dina nggih tanggalan iki khususe syukuran bersih dusun nak nggih ngoten apa? Iya no. Bersih dusun sedekah bumi Sedekah enak sing aran nyadran. nyadran. Warga mlumpuk dadi siji tumplek bleng. Lho. Masih udan tapi tetep nekat. Nekat. Mergo semangat. Ora semangat. Dan yang apa? Mergo gak bayar. Lho iki bayar tak tuwapuk. Urunan melok urunan. Nah ngono. Warga mbrumbung sawangan to. Delok to sakmono bane lho. Wah, Ngapa? iso kaya ngono nyapo lho madhep rene kabeh nyapo. Wayang ning kene kok. Tontonan iki lho, Cil. Tontonane ning kene kok iso Iya, sorry. sing nom-nom lho sawangan lho ganteng-ganteng sing lanang sing wedok ya ayu-ayu. Sing tuwek lho delok. Ya. Nyaprut-nyaprut. Nyaprute ra apa-apa to, ambune remason tok lho rada anu ning Kowe ki kancane. repone Adem, adem. Wah, hawanya adem to. Dan rumah Hutan ya. samu. Bersih desa, Dik. Bersih desa. Bersih dusun. Kuwi Lah tegese. iki ngenangine lho nyabur, mangsamu ngenangine nyapa? Lho memberi motivasi. Lho, Lah kok nek motivasi ki mesti kudu ngene. lah motivasi Lah kowe iki tak tekone tanganmu sing ndi? iki. Hah? Iki. Sing ndi jajal? Lah iki tangan to, Dik. Lah lah ki rombongan tangan goblok. Ki rombongan tangan iki. Ya iki tangan wote kono wong samene mbane iki tangan goblok. Ndi tangan sing ndi? Iki lho. Rombongan iki rombongan tangan. Dudingen sing Sing ndi? ndi duding ana sing ndi? Driji iki duding. Iki. Ndi? Iki delok. Epek-epek. Lah iki. Lah iki rombongan tangan. Lho, tangane ndi to? Iki lengan, iki Ah. lengan. Roh. Piro pengen roh tangan sing ndi? Tangan ndi? Ada mrene lho. Sing ndi to, Dik? Tengah lho ki tangan ki. Lah kok iso tengah tangan? Lah iki jenenge apa? Anu, tangan. Lah iya ta. Lah iya. Jenenge tangan iki. Berarti awakmu tangane dhewe gak roh kok iso. awakmu apa wong urip tenan awakmu? Ya wong urip Berarti sembarang kuwi asli. asli. Lho kupinge palsu kok. Ngenyek we. Ngenyek niki. Aku lahir cenger ceprot saka gua garbane ibu selama sangang sasi 10 desa. 10 dina ora nek desane sapa kowe. 10 desa Lah metenge anu 10 dina wi lahir ceprot aku dikai terangan jangkep. Berarti jangkep. Jangkep no. Ning palsu Mas kupingmu. Palsu apa? Lak kuping asli utawa kuping asli delon iki lho dicekel. Lho, meneng asli. Awakmu dicekelin jerit ae. Ya jajal. Delon iki lho. Asli iki. Nah, iki. Adel. Ah, iya to. Palsu. Kupingmu kuping palsu. Palsu Mas. Lho kuping palsu nek Iki lho kemlelek. delon lho. Asli. Ora apa-apa. Oh, sing iki asli jane. Sing iki lho. Ada. Lho, iya to. Gonmu ya palsu. Gonmu ya palsu. Oh iya. Jajal lah. Iya, Tuhan. Asli iki. Meneng ae. Iya no. Asli. Asli no. Asli wi. Asli. Jadi Apa lho? Lah tanganmu ya ora jangkep kok. Wong tak tanganmu pira jajal? 5, 10 no. Tanganmu pira? 10. Oh ngawur ya. Pira? 11 wi. Lho, 11 diengkolmu. 11. Dan kita 11 10 iki lho. Lan 10, 9, 8, 7, 6. Pira wike? 6.
1 2 3 4 5 bro. 5 karo 6 bro. 11. Lah iya 11. Nah, kokean sitok. Kokean sitok wi, kokean sitok. Ketoken lho guaan ben normal ngono. Kokean sitok. Nek omong-omong karo cah pekok iki angel mentak. Piye ta karepmu iki? Drijimu lho pira? Nek aku 10 jiro lu 4 6 7 8 9 10. Kowe lho 11. Kowe iki lho 10 9 8 7 6. Pira ki Mang? 6 kayak gini. 1 2 3 4 5 bro. 5 karo 6 bro. 11. Lah punjul sitok. Ah, dijine 11. Koyok gak penak lak ngijir jare. Jangan. Iki 10 Lah teko iki lho ketoke gak penak. Kowe 1 2 3 lah 6 teko kene wong 5 e mbok korupsi 1 kowe. Kowe sik tak drijimu pira ta? 10. Lah 10 ngitunge pra kok 10 sik. Lah kok 10 sik ta bener to 10 sik. Lah ngitunge ya teko 1 2 3 4 5. Lah ya 5. Terus iki 10 9 8 7 6 karo 5 bro. 11. Lah iya 1 2 3. Ayo ngitunge teko kene no. 1 2 3 4 5. Ya 5 ya. Ya. 6 7 8 9 10. Nah 10 karo 5 bro. Loh 15 Lho malah 15. Malah 15. Malah 15. Hei, wah angel ram. Angel kene. Malah 15 sik. Angel. Mosok Sing ngeroh iki lho. Drijimu pira? Drijimu pira? 10. 10 ta. Kok ngitunge kok 1. Nggih. 1 2 3 4 5 pira? 5. 1 2 3 4 5 pira? 5. 5 kurang 5 pira? Mosok driji men 5. Ora. Kurang iki lho. Lu gak duwe driji berarti kowe. Apa enek drijine kancane pritil sisih iki lho. Itu kamu lho piye kowe iki lho. Driji muntek. Rumah Asline drijimu ora 11. Iki lah aku. Asline niki drijine 13. Ngitung kok mumet ta rumah iya ta. Kok iso 13? Asline 13 niki. Lah kok iso 13 iki lho. Tanganmu kayak gini. Coba ngene. Ngene ta. Nih. Rumah aku. Sing kono kayak kono. Hitungan berapa jajal kelak 13. 0 4 6 7 8 9 10. Iki rada ngisor 11. Nah, telulas kuwet. wis driji apa? 13 lah. Lah banyak mangsamu lah mukidi barang katut ae.